Mlebune nang banyu suci Purwitasari kayukung susoe ngangin. Niku bibit kawiting menungso, asaling menungso. Gomanya ya jodoh kalau wasa kajok para tanah oh karena cara pada tasa walau pada jayanya moga pertama yang terus enten kuatan loro-loro hono cara pada tasa walau pada jayanya moga pertama mata bogo manya ya jodoh kalau wasa kajok para tanah oh ini tak bari enten hono cara loro terus enten boh no soalnya ini nek diwolak walik. Niku nek trimo niku sing arep dhewe mlebune nang banyu suci Purwitasari kayukung susoe ngangin. Niku bibit kawiting menungso, asaling menungso. Niku kula njenengan antarane anake lan bapake mbokne sak piturute niku bibiting banyu suci Purwitasari. Nek diwaca 55 diwalik, 44 diwalik. Niku mlebune dateng Wedaring kali mungsodo. Jadi ini aku kudu sodong di ngerti ini, kudu ngerti kate, ngerti maknane. Ini nak diwoto loro-loro terus diwalik, siji-siji diwalik. Ini aku melebune ten Wahyu Sastro Jindro Hayu Ningrat Panwating Diu. Mula saat ini nak jadi apal ke terus diapal no. Oh luweh no padang so sak piturute niku mangke tekane pundi mangke nek diwale ngono niku mangke kan duwe maksud dewi-dewi. Dadi padha-padha siji ning diwale beda maksude. Diwale loro-loro nggih beda maksude. Dadi iso diwarake dadi ana wis ketok cara carane. Padha kudu kadah ansah siap sedia, sekopar sediaan, persiapan niku jenenge. Jadi ini aku makanya diapalkan di geladi sing temenan, di teliti sing temenan. Ini terus diwaca hono, so, ini aku terus di ono utusan sapi turute, ini aku terus naik gon luwe padang, cocok, gegeter, ini aku makanya mengapalkan mengerak iso ngerti karpe maksudnya. Jadi, naik hoki luwe, no padang, cocok, roh gegeter, kok sak piturute mangkeh mang apalke siji-siji mang semak dadi niku nyemake kon dhuwur ana cara padha tata wala padha gayane moga potong diwaca kon dhuwur nganti tekan isor dadi kula kira do ora ngapalke kaya ngoten niku dadi luweh padang cocok gegeter asal terus niku mangkeh mang semak bulan balik diwaca mangkeh ra iso krasa tenan angen-angen dadi niku kanggo getarake pribadi dadi aja gur-gur butuh maca ya aja tapi pribadinya benar-benar getar kan? Jadi menggerakkan sanubari, menggerakkan getaran pribadi, menggerakkan cahaya Tuhan ini makanya bisa di semak sejak temannya. Jadi ini kok ada berputus di wacotok nah kalau di wacotok orang getar aja ya kalau ada kekuatannya kurang. Jadi ini kan getaran itu kan kekuatan lahir dan batin itu mudah ke kebisan, mudah ke kabranan, mudah ke kahanan, mudah ke yang pangerten. Jadi ini makanya bisa diteliti sejak temannya. Jadi orang pun butuh anggar motor ya jo. Jadi berarti wong mangan gue di jumbo aje neng tak pangan ki rasane gula ki lagi neng uyak ki asin neng racun ki pahit. Jadi so ngerasa aje lagi pahit sing geser uripeng manusia gue so dirasa aje neng pribadi. Jadi ini ngantek balung sumsum getih jatuh atau bayu ini mungkin iso gerak sing sak temane. Jadi ini iso gegetar mungkin iso koyo wong setengah lali kan tu. Jadi ini gue sejenenge
Katro Jindrayu ning lapang rateng dhewe pangke pun papual banget tuh isone dadine yang kaya ngrogosukmu. Dadi niki awak niki ora krasa iso dekate dhewe mengko iso getar. Dadi niku sampean anggere iso ngrasake getar iso ngrasake ngoplok-ngoplok iso ngrasake anu kaya kaya wong pripun mengko iso ora ngrasane dhewe. Dadi niku dimati sing tenan aja di aja ditinggal aku syukur kurdut diwoto aja. Dadi upama ngoto ngoto ki beda karo tongo lah. Nek tongo-tongo kuwi linggih tetengkreng ora ora polane wis gedenge kuwi tongo-tongo. Ning nek ngotong, ngotongi utawa ngotok masak ya dadi iso ngotongi iso masak iso ngocaki sambung barang apa wae iso diteliti siji-sijine. Dadi niku mangke iso dingerteni apa sing sebabe apa gerakane mangke apa mlayune tujuane apa nek ngawak kepiye nyambut gawene kepiye dadi niku mangke iso dirasake kabeh. Dadi aja golek lahir tok ya aja ning aja golek batin tok ya aja. Neng gulek lahir lan batin, neng kosok bali neng gulek gerakan yang pribadi kudu bisa kecekel yang sak temane, ini kudu yang dipamrik. Jadi, yang ngelakon ini le, prihatin ini ben bisa ditanjak ake yang tanda. Jadi ini kudu kanggu neng remaja lahir lan batin ini kanggu sambung besok nanti siwanti mundut. Ngerti aku sok kapan ya mundut, ngerti anak aku ke besok talane neng di, ngerti tujuannya neng di ben bisa dong ngerti diwijini. Jadi nek saiki nggulur gayo-gayo sesuk bisa-bisane warep pengen bisa cukup butuhe bisa mukti anake mulya iso ninggali dadi banyune dileke medun niku padha karo ngileke banyu. Dadi ben bocah anak iki jane iku ya butuh kilenan banyu mengke ra nulare medun ning anak putu mangke. Dadi niku dimati sing tenan. Dadi lakune ya dilakone rapale dimati lho ibarate cara HP. Nah HP ini sampai nengunin Pak Diki mau golek setrum, Pak Diki mau paribasan cek-cesan ini loh, orang enak apa-apa nih. Ini nak pun udah tokoh ngatain ini, podokar wis dicek saya, podokar ditancepannya duri kok, henten setrumnya. Mula ngomongnya ya soal ada paidah, soal ada orang-orang kanggu nih, ini nak ini cocok ya iso mlebu nih, nak iso ngurah cocok, so iso ngantuk nih. Nah temannya kok yang ngatain itu, jadi ini mau nganggu setrum. Ini nak iso ada setrumnya sampai nih, belum ngelakoni muteng, belum ngelakoni ngelak, niku padha karo sampean tuku pulsa. Dadi pulsane sampean tuku sing sak temane. Tanpa nganggo pulsa ora iso kanggone. Dadi ya iso ana setrume ana pulsane. Nek sampean ngemacet tekan nggon rapal sing siji lan sijine mlebu ning lahir batin, niku padha karo golek sinyal. Sinyale ben bening, telepone ben bening. Ben aja butek ben iso dirasakake lahir batine iso dirasakake njaba jerone. Kena kanggo tes-tesan, kena kanggo jopo jerone kekuatan jopo lan jerone iso ngurakapi kabeh-kabeh. Dadi gelem ngalah ning aja kalah. Nek ngalah kuwi wajib kanggo persatuan perdamaian dunia ini nek kalah ndak didak-idak kancane. Mula ngalah ning aja kalah. Iku sing sak temane. Dadi niku kanggo sinyale. Ya dina nomor aparatore pas dinse nek mangkane sembayang nuju ritual nuju ngeteni kan. Ini padha karo niki ngabekti karo sing gawe urip niku padha karo telepon karo dhuwur. Jadi mula kebuatan gerakan, kebuatan apa yang dibayangake, wonten gambarane, wonten pripun sing ditampa mengira mlakune dhewe-dhewe. Jadi niku kabeh kudu ditangkap sing apik, ditampani sing genah, dicetakake sing cetha sing nganti permono. Pambere lakune do genep mengko ora iso tekan dene engko dadi iso ngerti. Dadi delalah omong wis sak ketap-ketap-ketane sak momen delalah kok kan ngisi lan niku. Niku sing saka gerakan refleks. Di kape iso dirasakake dinyatakake. Aja percaya nek urung nyata sing mbaku nyatakake dhisik. Tak nyatane kaya ngopo ini lah. Yang benar. Mula kapercayaan iki aja diunggon sak nggon-nggone. Aku terus percaya karo duit, aku percaya karo watu, aku percaya karo wesi aja. Percaya marang pribadine awake dhewe, nyuwun marang panguasane sing gawe urip.